Jeng Iin, jeng Kiwin, jeng Murni ugi jeng Sri Wahyuni. Wilujeng lelenggahan kanthi segi calon merdeka sinambi mirsani kridane Widawati Madya Laras Tritunggal. Sumangga. Kasuwun kanthi sanget monggo lenggahipun radi majeng mawon kursinipun dipun panggeni. Kunjuk para kadang sutresna budaya langen beksa keparenga kula dherekaken lumebet ing wisma pahargyan monggo angel lenggahipun palenggan kang sampun dipun sameptaken. Ugi katuraken wilujeng rawuh wilujeng pepanggihan kalian karawitan Madya Laras Tritunggal kamijil selawat dan karangpadian. Tunjuk kontrol tamu monggo manjing sasana Tunggul Bojo Trawina Anggrahapi pasukatan ing sampun bersama-sama. Terus maju tanpa mundur iwas aku ngimpi wujute sumbangsih tansah gawe hatiku kelono malah diri noceh saya nuju prono aku tansah kekun aku tansah ayam tetrabakasane para besang mo robangun sabat tompo kali oh ya
Ladrang pangkur leh panglipur ati bingung tiwas aku ngimpi wujute sumbangsih tansah gawe atiku kelono melatiri nonsen saya nuju prono aku tansah tekun aku tansah kumon gandes luwes merati kredane widowati madya laras tritunggal ika wiji saking laladan Karangpatihan katuraken wilujeng rawuh kunjuk para bebunden para kadang sutresna budaya lan beksa saking jaban rangkah desa Karangpatihan agung ing panuwun Bapak Pairan katuraken dene panjenengan sedaya kasdunyeng kuyung napa ingkang dados sedyanipun Bapak Pairan kang rikal nggih menika utawi dalu menika mahargya dawuhipun kang putra kanthi ngawontenaken gelaring budaya langan beksa adicara geganjangan kalajengaken nenggih wujudipun gedhok sampur ingkang ing mangke badhe katindakaken dening kadang kula kinasih Raka Mas Gusrin mila mekaten monggo samupta ing gati sawigung diri ugi kadang kula ingkang minangka pramugari ngaturaken wujudipun sampur monggo dipun sametakaken sampuripun wonten ing ajeng ingkang badhe katuraken para kadang sutresna budaya ingkang ing mangke kepareng nderek langan beksa nglestantunaken kabudayan ingkang adiluhung menika monggo Pak Gusrin sampun siaga kunjuk kadang kula madya laras tritunggal masa borong anggenipun nderekaken kadang kula Bapak Gusrin nindakaken joget gedhok sampur semoga nggih monggo widowatinipun Kang sapa
Agungnya panuwun kunjung bapak kosen dengan sampun kepareng nindakaken joget gedhog sampurna.